Tak tak tak. No. Tak dulu, tak. Cici. Nama orang sih. Yo. Sắp yo. Đồ món nó phun nó kiểu nó kiểu nó. Pakai dap kalau nó đắng malam yo ayo para pamiarsa tinggalnya podo midhanata setiap kreasi kebudayaan Jawi kekariman lawiji Woi tak kau kene iki Satria, Kapes Mulya, Panunggaling Jiwa, Sami Angaluri, Kabudayaan Jawi, Kekariman nomor siji. Monggo para pamiarsa tinggalnya pada midhanata setiap kreasi kebudayaan Jawi kekariman lawiji Kekariman kang nyata satria Kapes Mulya Manunggaling Jiwa Sami Angaluri Kabudayaan Jawi Kekariman nomor siji.
nganti laku lekas wangkat tegese kas nyantosati satya putya panggesing terang kara
manis kembang melati melati suka anak manis mana rumahnya saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati suka anak manis mana rumahnya ayo para kanca ambelani nosa bangsa ayo para kanca ambelani nosa bangsa bangsa kita tanah air Indonesia Senggot Semarang senggot kayu malang neng pinggir kali ngekot alah ayo ngekot bubar ngekot nyuwun Bali senggot Semarang senggot kayu malang senggot senggotan ngekot alah ayo ngekot Baragekot kenyuwun Bali irang-irang motor kancet kawane neta sopi randi ento seneng ojo mung mandang golek ana nomor APD ijo-ijo aja diundui wong sing ora kurang wis duwe bojo aja dirusui wong sing bujang sepirang-pirang alah singkok Semarang singkok kayu malang sengkot sengkotan ngekot alah ayo ngekot bubar ngekot nyuwun Bali Sari awet iku nyata
handayani laras slendro pelok barang kang sayangi karya rasap kang miyarsi oh os ladran lan campur sari iku wajib nyata kandayane lan ras liter pelok barang kang sayakti karasa rasa ane yarasi oh para barongan-barongane wacinipun bijil ayo para barongan-barongan wah sekarang yo terampil sing ngendang yo terampil wah oh set iya Kumlar kucarane doswatara kepranyata saking titah bangsa manca sami cancut gumrenggut melek nyuasi cecep kanthi asan uga kaendahan kabudayan ingkang adiluhur kang dipeni migunani lan pranati muga tansah lestantun aji kajen luhur prabawane budaya nagari ayo singgah kala singgah tan suminggah durga kala sing asirat sing bahu
sing atan kasat mata sing tenggak sing awulu sing bahu kabeh padha suwi kira ing dalam cala solai pun kula parak-parak kaya kang kula solai
Ya. Iya Mas Eko. Oke, satu lagu. Ya. Itu biarin sampai seperti itu. Dan kaku. Ya, jalan terus Mas. Ya. Niku sing Busito. Ya. Oh iya. Monggo. Jalan Tresno ke Karimang Kelajer Lor. dalu kalah indai yen kelawan esemu tansah bayangi pikirku esemu tadi jalarane tresnaku setya satuku marang dongayu nyoto tresnaku tulus aku sliramu bayangi pikirku asemu dadi jalarane tresnaku satuku marang ayu nyoto tresnaku jalarane tresnaku satuku marang ayu nyoto tresnaku
Cara rada melokor sithik ya, Ya. Mas. Nggih. Lagi kula namung Ya. manut rotasi, Mas. Iya. Kok diganti ya, Mas? Oke. Ya. Mas Regul. Loh, kok hilang? Wonten request Mas Susdi. Ya, Negara angin nggih wonten. baik. Pripun Aku kanca-kanca? nek kon negor angin kok ra iso, negor angin iki piye ya? Negara angin, penek no Blimbing blimbing kuwi. kuwi. Negor angin, iki sana negor wit. Oh, baiklah. Baiklah. Baik, suhu. Ayo. Nggih, diganti sik soroknya, Mas. Nah, Mas Beta CS. Ya, Mas Banto siap? Yo, anggo yo. Oke. Nah, seksone jajal. Yo Mas Danang diunggahke seksone ben saya cetok. Kepenak rasane. Ngoten to Mas Susdi. Ndak gaji buta. Ayo. Sisa ora. Ayo. Tempuh 11.000 kilometer nusul awakmu sing nate janji mulih neng aku sakwise ngrampunge urusanmu. Bisa penwana koro angin gayung tresnamu rasani wis ra Ayo Fitra, ayo mungkin Fitra. wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal gandeng wong liya. Bayang-bayang isih dadi kenangan bekas samburan bulanmu wangine isih neng hatiku Isih tak ngerti, isih tak tunggoni, isih terus tak isi.
negara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing yen tak kenal gandeng wong liya ternyata LDR pahit Boten seindah kembang tulen kembang goblokku isih sayang awakku ngerti ora sedih ngancani zaman susahmu goblokku sayang awakmu 3, 2, 1 yo halo adik intro nih aku lo nabung wes tak cepak inovasine ora apa-apa sesuk baleni meneh Mas sesuk pentas ning Tulungagung House yeah. Jaruk wong manis dikasih jaruk wong manis dikasih jaruk peniti wong manis sing merah hati kita cium manis dikasih cium jangono dikasih cium pipi wong manis siapa namanya ayo selanjutnya serapat kecoa kok Jawa Timur iki debite yo kok Jawa Timur kok tapi Mas Gusti tekan yo yuk wah saya nambahi wongkon dasar ayu lancergone ora bakal atiku tapi kowe sama sakite aku wis timo Sari wakati
Iya, os. Awas, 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 awas. Iya. Yoi. Sabu, hati-hati ya pulang ke Jawa Timur naik kereta. Lewat sana sayang. Bilang apa? Terima Terima kasih. kasih. Oh, Ya. anake wong tani omahe neng pinggir kali basa wirawiri golek sendangi ati anake wong tani omahe neng pinggir kali anake wong Jawa budaya aja takut anake wong Jawa ngaloni budaya Jawa. Iya. Iya. Bilang apa Mas Bondan? Terima kasih. Oke. Oi, yo. Oh, apa Mbak Okta? Sumanding. Sumandi. Oke. Ya. Sumanding Mas Bondan. Yes, kedap kula siapke notasine riyen. C. Dadi Iya toh. paku. Nggih. Wong penabuh kondiang ngono ya isih nggo notasi to. Ngagem cis iki Mas Cis. Mopici. Ngono kok nggih. Ada unsur Cina-cinanya Nggih, ya. ana Iya. cis soalnya. Iya. Iya. Nah, kita Mas Batong. Lupa lu. Nah, niku nggih. Ya, disiapke sik Mas Yusdi. Haya. Hayya. Sikat yo sik. So. Sen bulan kekencar ing ratri gure jagat bareng lawan si reki tata tukang rengkong tresno nyanding sliramu kenyomane sasotyaku. Ingati sayang mangke kangenan angkat yo mimi mituno sedek katresa Pujanaku sayang, mangke kangen. Bisa Kasabetan atau jatine kesarian.
ijo iya jo Kure jagat bareng lawan si regi Nata bunga ngerego tresno nyanding sliramu Kenyo manis sesutiaku Mimi mintu no satyek katresna Tari semut. Semut Bisa Kasabatan apa jatine kesadaran supaya hati saya bangsa tandingan kaya mimpi mituno setieng katresna hujanku sayang makin tak kenang umre bisa kasempatan atau jatine kesetiaan agak chaos dikit ya. remuk ya yo lore olane sawah lore olane sawah sing dilire duwe sapa yen tak lire kok kira-kira yen tak lire kok kira-kira sing dilire ora rumangsa Chaos tenan. iya Ini negara angin datang. Avatar. Avatar. iya Au.
Matur nuwun. Ya. Om Sahamida. Yuk. Oh. Yo, bos. Hilang apa Mbak Okta? Terima kasih. Yuk. Jalan-jalan di simpang 5, jalan-jalan di simpang 5. Nyebarake tidak satu putih luhur, nyebarake tidak satu putih luhur. Gotong royong bisa keprayakan luhur, gotong royong bisa keprayakan luhur. Nasti tinreng tumida mure kasih, nasti tinreng tumida mure kasih. Ayo Firda pulang-pulang. Mundur. Ya. Bilang apa Mas Bondan? Terima kasih. Iya. Yo.